Langgar. Kopi pun kabare. Sehat sedoyo. Alhamdulillah. Mugi-mugi sehat lan apik-apik nggih. Nah, dinten iki ketemu malih kali Ustaz Eka. Awak dhewek arep sinau basa Jawa. Nah, sederenge diwiwiti, ayo sareng-sareng maos basmalah. Istaidu lidu'a. Ibda'u bismillahirrahmanirrahim. Nah, simak videonya apik-apik nggih. Unggah unggu basa. Apa sih sing diarani unggah unggu basa? Unggah unggu basa Jawa yaiku adat sopan santun nalika guneman karo wong liya. Dalam bahasa Indonesia artinya adab sopan santun ketika ingin berbicara kepada orang lain. Nalika guneman karo wong liya, kue duweni adab sopan santun kang beda. Nalika ngomong utawa matur karo ramane, biyunge, mekayu, karo guru, kue duweni unggah-unggu basa kang beda. Lah, saniki unggah-unggu basa Jawa kabagi dadi teluk, ya kue, ngoko, krama, lan krama inggil. Ya, siki denger teni. Bahasa ngokone pulang, ya kue, Bali. Bahasa kramane, wangsul. Krama inggile, kondur. Nah, bahasa ngokone pergi, ya kue, lunga. Kramane, kesa. Krama inggile, tindak. Lah, siki wonten tuladane. Tuladane pulang. Basa ngoko. Adikku bali sekolah. Krama. Aisyah wangsul saking peken. Krama inggil. Ramaku kondur saking kantor. Tuladane pergi. Basa ngoko. Lunga. Haikal lunga maring lapangan. Krama. Kesah. Siti kesah datang kantor. Krama inggil. Tindak. Biunge tindak kali ninine. Nah, siki, ayo dibuka lembar nomor 18. Ayo, pada nembang gundul-gundul pacul. Matur nuwun lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.